sak wilayah Kabupaten Klaten lan sak kiwa tengenipun. Ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing RSPD Klaten bersinar. Ingkang wigatos sami sesarengan mirsani gelaring ringgit Patucal setengah dalu natas. Boten ngantos esuk sih, Ngantos enjing. Enjing iki desa Nggih, ingkang dalangipun digoleki sing dudu menungso-menungso lumrah. nggih basa tunggu. Saged Klaten lho, Ti. Liripun pripun? Sing kuat nanggap dalang niki sapa tak tekoki? Nggih, sing tekan atine ngoten. Nggih, sing kuat nanggap pesinden semene akeh sinten? Budaka ngoten. Niki yen boten atas kesadaran pribadi yang mendalam demi kesenian dan Kabupaten Klaten boten bakal kelakon. Tepuk tangan para dalang, para seniman dan pendukungnya, ugi para pengrawit-pengrawit niki dalang kabeh. Hebat-hebat kabeh. Gelem teko, gelem merawuh, melu nabuh memeriahkan penutupan Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Nggih. Ingkang dipun pengeti saben taun wonten ing pundi kemawon. Kleresan dalu menika dipun pilihaken tus-tus sing dalang saking asli wilayah Klaten. Inggih menika panjenenganipun Ki Pamungkas Prasetyo Bayu Haji menika bontotipun Ki Ageng Anom Surata Lebonegoro. Yen ngaturi Ki Anom nggih Ki Ageng nggih. Nggih, amargi beliau sampun dalang senior, dalang mumpuni, dalang hebat, dalang kondang, wenang panjenenganipun menika ngagem asma Ki Ageng. Nggih. Lajeng Ki calonipun Ki Gedhe sanget Tantu Sutanto menika mboten namung hebat wayanganipun, ugi pawaknipun ageng. Duka menawi nampanipun sanesipun ageng kok mboten kula boten arep. Menika kedah dipun buktekaken rumiyin nggih Mas Tantu nggih. Ngaten nggih. Menika ora istilahipun panggilan hati krana Tantu menika nadyan Mas Tantu niku ten Malang, panggilan hatinya Klaten. Mas Bayu niku wonten Makam Haji ning panggilan hatinya Klaten. Jadi nek carane wong bal-balan ngoten, ini timnas ini mengumpulkan unsur kekuatan Klaten niku ngeri. Niki mergo cikal bakal nggih. Lah nggih. Cikal bakal leluhure niku saka Klaten. Dadi mboten iso ditinggalke nggih. Niki nek mboten jiwane piyai asli Klaten, tangih lamun kelakone dhewe nglumpuhi kados niku mboten gampang. Mila ngeten Mas Bayu kalih Mas Tantut. Sesuk piyai loro iki ponak aku tak kon tuku lemah kok masing-masing 2000 meter do gaya joglo ning Klaten. Ngono lho. Oke. Tantu yo gawe kok merengut ki ngopo? Amin gitu kan lho. Amin no. Bingung aku Cita-cita itu boleh. Engko Mas Tantut duwe padipokan ning Klaten, Mas Bayu ning Klaten rak wis dadi ora ninggalke Klaten. Paham gak sing tak omongke? Paham. Lah iya. Paham kok jenenge. Apa? Ngerti lagi, gitu, saya tadi. Apik, Dan yang lebih aplaus lagi untuk teman-teman ini, bahkan serupiah pun nggak mikir masalah amplop. Ini tepuk tangan untuk adik-adik seniman muda ini. Kula niku nek dheweke niku mboten nggadahi kesadaran yang luar biasa terhadap daerahnya. Ora mungkin, Dik. Kamu kan niki kanca pengrawite dalang-dalang kondang lho. Enten sing nderek Om Kangkon, nderek sing Kula pun nate sementara niki pun nate ningali dalang-dalang sing dalu niki mboten mentas niki dalang hebat kabeh, Dik. Nggih. Niki nek teng dusun-dusun pun nyelawe kabeh, Dik. Mboten ming 17,5 tadi. Nggih mboten nek sombet pun mboten enten. Nuwun donganipun nggih, monggo. Nggih.